Menawi ngaten Ibu ngapusi boten kula. Wiwit kula alit. Wiwit kula alit pun pirsa. Sinten setenanipun ingkang nidani Rama Kenaro. Nanging Ibu paring pawisulan. Sedane Rama Kenaro. Karana kapundhut yang widi. Nanging jebul ingkang nyedani anu sepatu. Ibu kula nyuwun nilai pun jangkar anu sepatu iki. Mikul dhuwur mendem jero. Mongko sampun teta Rama Kenaro. Srirangga menika pun sedani anu Sopati. Sabar dhisik. Arep tumindak kowe aja gusak-gusuk. Aku ngerti yen kowe bakal nuti tuwa patine Sundarmamu ya Kang Mas Prabu Kenaro. Saibaratake sulung mlebu ngeni tangeh yen bakal kelakon. Kenging menapa Ibu ngendikan kados mekaten? Ana syarat lan sarana. Kowe bisa baleske patine wong tuamu. Nanging kowe kudu ndadekake ya kuwi pusaka Sulang Gandring. Lai Sulang Gandring. Bener? Kenging menapa ngaten napa rikala semanten Rama Kenaro seda karo Kyai Gandring? Kowe bener ta Jaya? Patine wong tuamu ya Kang Mas Prabu Kenaro mergo saka pusaka Sulang Gandring. Menawi ngaten nata rasing batas kula Ibu Gandring lu tolong ngene. Mangkir wit. Apa kowe ora ngrungokke pangandikane Ibu? Rama Kenaro seda karo Kyai Gandring. Mongko pangandikane Ibu Walutru, aku bisa bales sedane Rama Kenaro, paton aku ndarbeni Kyai Gandring. Punten dalem sewu pangeran. Menawi Kanjeng Pangeran Toh Jaya badhe jumangkah nilaraken wonten ing dalem kapangeranan. Namung badhe nyidra kawontenanipun Kyai Gandring. Menika saru dinulung. Wong nyolong menika ora pantes. Yen wong duwe derajat, wong duwe pangkat, duwe palungguhan. Sak mboten-mbotenipun ingkang dadi maling. Menika kedahipun wong cilik. Wong cilik ning ngekeki ngerti karo piyai luhur. Sak mboten-mbotenipun ingkang nyidra Kyai Gandring kados dening Walutru. Oh, Walutru. Wis sako. Kenging menapa mboten? Matur nuwun Walutru. Upama kowe ora matur kaya ngono aku jumangkah ing plangan. Anu rumo cabar mongko prajurit yang jaga parpet kae padha ngerti sapa tenane Tojo ora kaya ngono. Mekaten mekaten. Mengko dhisik, Tojo. Kanggo nebus dosane pun Ibu marang kuwi. Sing nyidranane Sulang Gandring ora ana wong liya, ning kejaba Ibu dhewe. Ibu sing bakal nyidranane Sulang Gandring. Estu menika. Bener, Tojo. Walutru, paring dawuh aku ora teges remehke kowe ora ya. Nanging Ibu saku semaku kang berdistusane nalika semono ngapusilen aku. Mula saka kuwi sakwise ngaku ndarbeni Kyai Gandring, iki njur dalane kepiye bisa nidani anu Sopati. Kula nggadahi pemanggih. Apa panggih? Menawi Kanjeng Pangeran Toh Jaya badhe pinanggih kalian Sang Prabu Anuswapati menika mestinipun angel. Angel nganggo banget. Cobi katuran preso. Sinuwun Prabu Anuswapati menika nggadahi kareman. Karemanipun menika adu jago. Pancen karu ya. Iya. Menawi Kanjeng Pangeran Toh Jaya menika ngawontenaken ben sawu. Mesti Sang Prabu Anuswapati menika medal saking Kuraya. Kanjeng Pangeran Toh Jaya menika gampil suwe mijet wae nganti badhe merjaya kaliyan Sang Prabu Anuswapati. Walutru ora nyono babar pisan panemu pancen jagat ana Singosari iki ora ono lurik ngomong kowe. Yo, yen kaya ngono andem gawe, ya. Aku tak suwan ngersane ana Sopati, aku bakal nuwun kanthi adu jagat.
jago ya. Mekaten. Kewajibanmu gawe geger ing Praja Singasari. Wis aku sagah menawi ngaten Ibu Kaya piye nggih? ingkang atos-atos nyandhang jumangkah ing plangkan pusaka ing Singasari. Kaya ngono. Sing hati-hati ya nggih Praja. Kalau grup ndak ki dhisik ya. Ya pembaran kan tapi bawamu. Bareng